anu mas, saya sebagai seksi kostum niku merasa tidak mampu damel kostum manuk doro. Lah niku apike jenengan damelke nggih mas? Nah nggih anu nggih sapa mas? Supra mas. Oh nggih segera nggih mas gen saged dingge latihan bocahe nggih. Pimpa alaiyum, alaiyum kambeng. Ojo samba, yen isih kuah, gedeni tiraka. Ben ruwete minggah, urip sing wis blasa. Yo podo diruwat, hong pimpa alaiyum. Banti iki kene lakon yo aneh-aneh. Wae. Kok nyatane yo iso lho. Ngene kira kudune gawean tukang kostum, ora tukang dekor. Iso, anane pasrake kuwi. Mergo tukang kostume mesti ra mampu angkat tangan. Bae koyo ngene iki ra mampu. Wong aku gawe kapal ero rampung. Malah ditambahi gawean teng cekeni koyo ngene. Man, ini. Manuk durune apa? Warnane lho warnane. Yes, warnane sip tenan. Apa lho durune iki? Iki ya apa iso iki? Dan sallallahu. Halo, Dek. Ya, Dewi. Arep ngendi temen kuwi? Bali sik, kok panggilan kok. Mon. Ambil. Tolong ngomong ngono bocah. Tanya pokoke ya. Oke. Sesa. Ya. Bukannya kok randang rene-rene piye to iki? Cara arep ngringi aku kok randang rene lho. Di toleh. Sik. Kok sik iki ngopo lho wong bapak bukan joget ya wis gelem joget. Nyanyi sik. Nah, wong perjanjiane rek kanggo nyanyi lho. Ya gelem apa ora? Lah kek nyanyi iki lagune apa? Bang Toyib. Bang Toyib. Bang Toyib. Penek no blimbing kuwi. Oh. Bang Toyib, Bang Toyib, penek no blimbing kuwi. Lunyu lunyu penek no. Bang Toyib, Bang Toyib, penek no blimbing kuwi. Gak sumpi deh ini kita nang di toh. Oke ini blonjo pora leh. Gak bakul blonjo sepi. Dagel weyo sepi, dalang-dalang weyo do utang rung dibayari. Wah. Blonjo. Sayur. Sayur, blonjo. Tekan bombok ki apa do ribut-ributing sepine ngene weh. Iwak layur, iwak greh. Iwak keting akeh sisi e. Iki kepiye leh. Sing penting ki muga-muga akeh rezekine. Sayur, blonjo, Mas Paijo. Nyileh arit ning gone Pak Soleh.
orang di duit utang ya oleh. Ini utang-utang ya sembuh. Lah kayak sepine ra karuan. Tiga kali puasa, tiga kali lebaran. Bang Toyib menek blimbing, Bang Toyib sampai mules merko kesuwen menek. Bang Toyib sampai mules atene gak sedek. Oh, mula dinteni barang randang-dang. Duh, lah bocah iki mau ning ndi to? Bocah sapa? Paijo. Oh, sampean iki lagi nindur to. Mulane kok nyanyi karo merem. Ditenggok sekedap nggih, Mas Dalang. Soale niki Pak RT nembe siram. Nek siram niku rada dangu. Nggih, santai mawon, Bu. Weh. Weh, Mas Dalang pantura to niki. Oh, nggih, Pak RT, nggih suwi kang sowan. Nggih, nggih, nggih. Aku ki ora nglindur yo, Is. Ning aku ki waras. Iki ketoke sampean kangen karo Paijo, Lik. Nanti kegong nglindur ngono kuwi. Oh, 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 oh. Kowe ki ora ngerti yen Paijo ki wis mulih kok. Endi? Saiki bocah endi? Mau ki yo ning kene yo, Is. Terus tak tinggal nyanyi karo merem. Lah kok ujug-ujug dadi buta terong. Bang Toyib, Bang Toyib, kepruken wong iki. Blonjo pora lu, blonjo blonjo, sayur sayur. Weh sepi banget ki. Ora dodolan blonjo, ora dagel. Tekan dagel wayang gone Pak Sikit wae ya diutang. Begay apa ki anak bojo pakane apa? Blonjo pora lu. Sepi men weh. Mas Paijo, Mas Paijo. Nyileh arit ning gone Pak Soleh. Ayo blonjo, ora di duit utang ya oleh. Ki duduk. Ditulis seyu eh. Lu kok malah dorono ki kepiye to urusane? Weh. Wah, nyambel pedes didulat-dulit, dagangan ludes ora oleh duit. Aja meneh, Mas. Nane kowe iki. Iya, aku mau ketemu kok pas dhek dolanan suling karo bapake. Ini lakone teko duprane gayeng to iki. Nah, ini aku ngguruk tok. Ora. Aku ki meneh nggo ibu, ki Memet ki sik bubuk. Terus? Ya biasa to, tunggu ke Memet, baru ku lek wis tangi bocah didusi. Sik ya. Oh, ah. Sik to. Berarti sing ngono kok suara ledak. Saya apa Pak Ijo ya? Wah, Mister Telo. Lah iki no lakone to. Tek kapan lek tekamu? Mau bengi kok, Mas. Lah Dek Memet ning. Lah Memet turu lho. Eh, kowe iki golek lek Darso. Lah ngopo? Anu, kowe kon nyoba kostum, kok lamun lupa peran to kowe. Iya no. Ya mulane kowe nek ngono lek Darso, ning mburi omahe ki lho, ning kerep kebo gedang. Kowe no. Eh. Niki dalam rangka saking pundi ajeng tindak pundi niki Mas? Niki tilik anak Pak RT. Lah anak, nggih lah anak kula lak kuliah teng Solo mriki. Lah timbang gabut teng kontrakan. Kula nggih mun suwe mboten dolan teng Kampung Riwil nggih. Nyelakke ngopi-ngopi teng Kampung Riwil mriki. Nggih. Wah. Enten Mas Dalang to mriko. Duh. Wah. Drejeng pangestune Mas Bandi. Kepeneran nih. Kebenaran pripun? Mumpung enten ahli sastra nderek mbijek iki. Napa niki, Mas? Naskah ketoprak, Mas. Tolong jenengan koreksi, Mas. Naskah ketoprak. Mas Paijo, Mas Paijo. Napa, Pak? Arti bahasa apa, Nan? Sampean kok nyeluki kula enten apa? Nyeluk piye to kok pede banget aku ki ape pantun sing ngundang kowe iki sapa
Jeneng kula Pak Ijo lho, Pak. Aku ki arep pantun orang undang dapurmu. Nih, ngerti ora? Lagi mumet aku. Wong awake dhewe ki mbut gawe ya sepi lek ibu-ibu ya mau bar ngruduk aku, ya ta? Kowe njur liwat. Rumah saku ki ape tumbas kek malah takon jeneng. Wis sok pede ganteng po. Mas Pak Ijo, Mas Pak Ijo. Tuku trasi ning Parang Tritis. Ayo blonjo, ayo blonjo. Blonjo rene. Kabeh gratis. Wis gratis kepiye? Gratis, gratis kepiye? Iki dagangan kula lho. Iki dagangan kula lho. Dagangan kula lho. Dagangan kula iki kok malah iki dagangan kula kok malah gratis ki. Aku mau kepiye to ya kok nek tawa-tawa barang kuwi gratis. Iki lho Lah niki mumpun sae kok Mas. Tenane lho Mas, saestu. Lah niki pentase kapan Mas? Nek longgar kula tak nderek nonton ketoprak ini. Nggih, kinten-kinten seminggu mulih. Lah nek jenengan longgar mbok ampun mung nonton. Lajeng? Nggih, nderek main. Sampeyan kuwi enten-enten mawon kula niku dalang. Apa kon ketoprak nggih. Wagu lho Mas Wandi. Anggih tetep dalang mawon to Mas. Ning dalang ini ku dikolaborasi kali ketoprak. Pripun? Dalang kolaborasi ketoprak. Nggih. Menarik nih. Wah, insya Allah kula usahake Mas Tandi. Nggih, siap. Wis rasah ngoyoworo. Ayo gek ndang ngiringi ratu kopi. Cantik. Lain aku ngiringi iki terus nganggo alat apa tok, Is? Ya kaya biasane to, Lek. Nganggo suling. Lah wong sulinge we digawa paijo kok. Paijo meneh, paijo meneh. Oh, dadi kowe iki ora percaya tenan to yen paijo wis mule. Paijo tetu di, Pak. Loh, iki. Takono jolodot nek ora percaya. Pak Ijo apa semulih tenan to, Dot? Iya, Mbak. Mau bengi. Nah, terus saiki ning ndi? Tak kira iki ning omah. Lah ngarep nenek, Nok. Lah yen nenek ngopo aku bingung goleki. Jane Pak Ijo semulih tenan apa ora to? Kowe mau liwat ngene Vandra ora? Ndi? Lewat iku, Pak. Ning atase bocah mboten ketinggal iku. Nanti pura ya, bos ayo. Muka-muka buatan, Pak. Loh, Pak Dalang wis kondur lagi mau? Wis lagi wae, telepon karo anak E. Eh Pak, mbak aku ditelepon ke Mas No. Arep tak jak milai kostum. Mas No pura neng pasar toh, Bu. Menunggu dikencan ke si. Mbak sesuk wae. Yowis, nek tak pilihannya di WC. Iku ndi nanti? Eh, Bol. Wah, ngapunten Pak. Kulo niku malah mau bungi malah keturun. Dados mboten saged teko latihan ten mriku. Oh, ya ora apa-apa. Lah, iki kowe ning ndi? Oh, niki teng omah kulo, Pak. Anu, Pak. Niki artone ajeng kroslahke mangke dalu napa nggih kapan Pak? Ya anu wae, kowe tak telepon ae kowe. Anu ndi? Duit sing saka Pak Debyo kuwi wis diserahke kabul. Lah wingi wis dikekke aku. Ning tak balekke. Lah pripun to Pak? Lah pikirku kuwi lak kuwi duit kelompok to. Dadi le menehke kuwi sirku. Ben disekseni karo anggota. Jane mboten kudu ngoten, Pak. Penting rak enten tanda terimane to. Anu mawon prayu kene ndang disuwun to. Kesane nek tinggi blonjo ngarso.
Mori to, Mas. Mori nggih benten ana apa? Niku ketahe sae niku. Lah butuhe kathah mboten. Betahe kira-kira sak meneh, Mas. Ji. Loro. Telu. Nah, sak kira-kira sak meneh iki. Sik. Enteni ya, Mas. Nggih. Kan sik ketok enek, Mas. Enteni mau sementeni, Mas. Kowe piye ta, Mas? Kowe mung legane aku ta to. Butuh kowe iki sakmene, ora cukup. Marahi nesu ta wae jenengan niku. Lah nek ngeten iki amarah kula niku arep kula luwapke teng sinten? Napa teng tanaman ngeten iki? Kowe iki malu-malu ngopo? Kamu jelas. Darso kok ya pinter mung ya kostumnya ini kita. Asik gitu. Weh. Kok iso-iso men bau gue piye aja? Caranya kok nyoba kostum. Ini kan siapa? Mas Momon. Lah. Wawur udah. Lah kok kita di apa? Toprak no. Lah iyo, dapuanmu ini apa? Dura mudeng. Mungkin lagi tekan ndak bengi lho. Kento sih. Gak pukane ranteng. Waktu nyoba kostum ae. Aku ngomongin Mas Momon kan nyoba kostum lho, Lek. Lah kok iki ya percaya-percaya men karo Momon? Lek, sutradarane sapa? Nah, Om Bandi no. Mas Momon kan adik Om Bandi toh. Lah terus ngapa nih adiknya? Berarti, yang diomongin Mas Momon kuwi info A1. Mas Momon ku di Istadara lho. Ya terus ora ngono to, Jo. Ya ngono no, Lek. Mas Momon ini termasuk wong jero lho. Berarti nek sampean ra percaya, sampean padha wae nyepelekke orang dalam. Tapi aku dibela kok sekali. Gue suka. Ora tinggo kowe. Sing akon sapa? Mas No. Apa Masno dulure Om Bandi? Ya ora. Berarti Pak No kuwi kudu wong jero le. Infone dudu A1. Lah nek dadi seksi kostum to, Jo. Tapi kan dudu dulure Om Bandi. Tapi ini duit yang sekolah kabel pondang tak jaluk wae. Saya ini ngerti Pak. Tur Pak Kliwon kali mudul tidak sekalian. Saya transparan. Ini ngunung aku tak kumpulkan yang aula. Kabel tak kone rono. Ngeteng ya Prayogi. Lek Ardi. Kau ngendi Lek? Alah. Ya mong kledang-kledang iki lho, Dul. Lek, apa sampeyan duwe kain putih? Mori. Ya, mori ya iso kuwi. Piro? Kira-kira ya 1, 2, 3. Ya kira-kira sampeyan iki, Lek. Sorry ya, Lek. Ora-ora yen iki ra ketok. Nek semono ki kira-kira ki ya mung 3 kilan gitu. Kok iso ngerti, Lek? Sing iso nyawang ki ora mung mripat. Kuping, irung, kulit, pikiran. Ati barang ki ya iso nyawang. Kadhing kala ning panyawange ati ki luwih cetha tinimbang panyawangi meripat. Wah, berarti kowe iki ngerti sing tak karepke ya, Lek ya. Ngene iki to sing karepe. Ah, yo ngene iki, Lek. Iki bener ndi. Sik, ning sing gedhe pangapurane.
Tapi ya toh, iki arep tak jaitke kanggo klambi koko. Tadi iki ngiming-ngiming tok iki jenenge sama juga bohong. Kowe iki ra beda karo Masno. Aja samar aku ngene iki tak lampahke sapa jebo. Dasar wong ra weruh. Ngene deh. Apike kostume kuwi copoten sik. Mengko nek wis jelas sing dadi manuk dara ki kowe, kostume iki tak sesuai kan ukuranmu. Kok ndak tak ngenteni jelas to, Lek? Wes genah aku lho sing dadi. Cocok. Iki rasane ngayal-ngayal ngono lho. Bener kok, ngayal ya ora apa-apa. Bener. Benermu ki bener menurute sapa, he? Menurut A1 lho. Wes ana gak jelas kene to, Lek. Mas Momon kuwi adike Om Pandi. Lala terus mengko Supra piye? Supra kan anake Pak Supri to, Lek. Yo ben diurusi Pak Supri dhewe. Sampean ora sok repot. Tosi. Lah Supra ning ndi, Cok? Supra nang nggone ngomah Mas Wandra. Kaya delak ngampiri Mas Wandra sik to. Iya, no. Dat, kowe ndek kain putih. Kain putih? Heeh. Lah, rambi sekolah lho, Cok. Rambi sekolah piye to, Cok? Kain putih. Rambi sekolah kan ndek kain to. Kain sing wis dijahit kuwi jenenge klambi, Cok. Nek kain sing durung dijahit kuwi jenenge ijek kain, alias bahan. Maksudnya lah, kain sing lembaran ngono kuwi to, Pak. Nah, bener. Oh, nggih, sik. Oke. Pak. Tapi taplak kaya dijahit lho, Pak. Tapi kok ini klambi? Ini jenisnya lho klambi. Tapi dinggo meja. Kayaknya dinggo klambinya meja. Neng kapoknya meja. Kok bisa? Meja kan dua tangan kora. Nah duwe. Nah sikil? Sikilnya papat. Nah berarti taplak itu jenisnya klambi apa katok? Ngatane ngatane iki, Pak. Ning rodok reget. Wah, iya bener iki, Dot. Tak bae ya, Dot ya. Oke, Pak. Mangpek. Ajeng dingin apa to, Pak? Anu, Dot, arep tak nggo tombo gelo. Tombo gelo. Iki engko arep tak lukis. Tak nggo ngijoli lukisane Vandra. Oh. Lah Mas Vandra nembe opo to, Pak? Mas Vandra ndak mau ki karo Supra tengok-tengok nang omah kono. Anu, mbok dijak latihan kono. Ben ora nglangu terus ngono kae. Mas, ayo latihan. Aku tak ora mangkat sik ya. Ayo Mas latihan. Mas, aku tak riwangi mulih hari ini mergo pengin ngancani sampean main toprak lho, Mas. Mosok sing tak kancani malah randu semangat. Ya wis, yuk. Wah. Wih. Wah.
iso ketok nek karena nembang. Notasi ringannya tak pas nih sih nanti. Sendiri fotonya Asur. Gambar Kanjeng Ratu isi utuh. Wajah kan ayang-ayangnya mamimu ya isi cedok Asur. Sing semangat ya. So aku nonton konco-koncoku ya arep tak ajak kabeh. Mas. Pas awake dhewe kodanan ning kapal empat luwe karo ngrasake kademen. Awake dhewe ora kelangan semangat blas lho, Mas. Aku mulih rene iki gur pengin main toprakne, Mas. Nek sampai nora semangat, mending aku tak balik ning Tawang Sari meneh wae. Ojo, kowe tetep ning kene wae. Aku mung butuh waktu tak nggo ngumpulke semangat. Ora suwe, Ojo.